sayang. Dalam sayang. Wis suwe aku nunggu seliramu. Saiki ketemu nang Jemplo. Laras Aji Production. Ada Bu Dwi di sana, kita merapat ke sana boleh? Ayo. Sayangku sing ayu dhewe Poro nopo bakal tak usahake darate Domingo gak apa-apa Sing tenan ojo kuwatir sayangku ning kowe ra disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangisanmu ora bakal cukup lautan mangsi Angu kerendang ayumu koyo widodari mungkin iso teemunan lagu nyeritakne gedene rasa sayangku sing tenan ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir luar biasa Butwi joget tipis-tipis asik yo Kak Novi ikan teri ikan hiu Kak Novi I love you Allah asik Aku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi indah ayumu koyo widodari mungkin iso anteng emunan yeritane gedene rasa sayangku sing tenan ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir kita kembali ke sana ya bersama Laras Aji Production ada Bening Multimedia Basika asik tenang bakal bungaku tembus tekan kayangan krungu suara
mung kaya widodari mung iso entek emunan nyritake gedene rasa sayangku maksudnya ya deh Cukup lautan mangsi ngukirin dayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan nyeritane gedene rasa sayangku mungkin iso entek satu lagu sudah Mbak Novi, nanti dilanjut habis sisa boleh ya. Oke. Oke. Terima kasih. Tunggu di belakang nanti tak jemput lagi. Oh iya. Oke, Allah. Jan masuk tenan nih, Masya Allah. Terima kasih Mbak Novi, tinggal tembang menika kunjuk atur panjenenganipun Ibu Dwi Utami sebagai calon kepala desa mugi-mugi anggenipun calon menjadi kepala desa dados nanti 2 periode sekaligus kunjuk panjenenganipun Ibu Dwi Utami. Saking para kadang pemetri budaya laras saji kepareng semene sekedhap kemawon hanya rengi menika adzan isya pramila kepareng semene sekedhap kemawon sabibaripun salat isya samangke kepareng nglajengaken tetembangan wonten asopor lekah kakung miwah putri ngerampetaken requestan ingkang sampun lumebet wonten ing meja sekretariat ngaturaken lujalan kanthi mardu mardika ing penggalih nuwun matur. Masuk kanan,